Oh. Apik. Pun doket mau niki. Sedulurku ki pancen nyenengake tenan. Pahanan ngene iki. Apa meneh kowe sedulurku lanang sing nglumpukke kanca-kanca pandemen seni iki. Ning tak pepuji muga-muga bandane iki sempulur karo nang anakku. Iki sesuk kowe dodondang meneh lho niki arep benake sesirah. Krungu kabare wingi sore crita karo aku piyambake iki. Crita nek dheweke kuwi gawean sing kudu sampean-sampean iku sing kudu nantang. Ya niku mungkin nek kula sing ngaturke sampean ya kudu prisa kalih kula. Apa njuk wong wis ngandhaki kok njuk ndake ya. Dirasake omah-omah kok. Ribete wong omah-omah ning godhang ki ngene iki. Esuk ya ming dhewe. Duwe anak siji wis. Nek unine ngono ki gagah gedhe dhuwur lanang. Aning ora ana dongding, ora ana dongding. Ayo ngene iki. Aku ki nganti gumun biyen iki mbokne iki ngejam apa. Kowe ki tak pak-pak ngono bujuk apa Pak? Iya aku kuwi iki. Aku ki ya nesu. Opo jaro mangsamu ning kowe sing nesu? Bapakmu iki yo iso nesu. Iso nesu tong. Perkara limo wong rampung kok wis gowo perkara meneh. Apes temen awakku kira mangerjo. Kabeh kok ngremo aku ya kepiye. Ora sembot to nek tambahe kok wong piring. Apa kok pinsang? Aku kan kondoro bapak. Wah, berarti bapak mendorong mripate kata cotot. Weh. Akhire bapak. Aku ki nek nyawang kowe iki Aku kira ngira ya guyu Aku kowe ngopi kenang apa kok dadi prekae Gunawan iki wis. Wis Sen yo sedulur kula nangke njaluk kon nyupiti meneh kok kae. Oh, supiti wae Pak, jare Pak. Oh, sisan kene hukum ora sampe lho aku sing tangkap. Mesake ngati iki Pak. Nek supiti tak yo kepiye?
Urung ganti po. Pak. Kok wingi ketoke rambute rada kriting. Ae. Koetan. Oh. Ayo drek-drekane Gunawan saiki pancen ora. Ayo tak kandhani jane wong iki ora tak sok kenek-kenek. Mawon apa? Tua-tua ning sotedan ya Pak Herman. Ah iya wis kaya kowe. Tak matur bapakku kok. Arep kandha kepiye? Kandha sing tenan. Aku tak seko ngapal. Seko ngapal. Wakmu waras to, Dok. Pak Tinggoro. Waras. Alhamdulillah. Iya, wis 8 dina aku ora ketemu. Wis sik abene ketemu nang Tegal. Kono teko aku mulih. Mau aku ini Pak. Ngopo? Aku ki nang ngampal ki lak reko-reko kadang aku wis dewasa to Pak. Iya, kowe wis gerang semono. Itu to. Tengok ngene to Pak. Tak pasti. Tak pasti aku tak karo tak kondo. Tenang lho iki. Tenang. Wis to. Iya, iya. Aku ora wis kenging omah-omah to Pak. Heeh. Saiki mau terus Terus aku nang Rajarat Pak Seron keseron Oke, sokot iki. Aku kira karo Pak Ora. karo yu cempluk Eh, Seneng karo yu cempluk kowe iki seneng karo cempluk. Kowe iki seneng karo cempluk. Yo wanita cempluk iku ndang ayu. Cempluk iku ndang ayu. Lah ya ora ana karune to Pak nek aku ki kepengin nglamar yu cempluk Iya, iso bener. Ngerti aku nek kowe iki wong lanang sing kepengin duwe bojo ning jujur. Mbok yo nyeng kuyung mbok kepiye kok mah nyenani Aku wis saking leni omong wong bola pengen cukup tak bojo ora oleh Pak ora oleh Aku pek dhewe ngono. wah kalau aku ki keplake wong bola aku ge pincang ngono Pak ayo Pak tadi wong bola dilaprak Pak Wakmu ki wakmu ora bakal. lah iki lho kok sikil wapuh kabeh tenan Pak Paling-paling kuwi ya trekakmu dhewe. Aku percaya nek wakmu ngolo kuwi tresna karo anak. tresno tak piye tok itu mung tak pek bojo ora mung duwe Pak wau keplake baru nek ora trimo omongno bapakmu aku ora wedi kalau bapakmu ngono kuwi Pak Ya ora bakal mesti kowe ngerti to. Wakmu ngolo karo aku ki sedulur. Ora bakal nek wedi. Aku sedulur kok wedi. ora lesu Pak ditantang wong golo ki Aku karo sedulure to. Nek karo sedulur kuwi terus Pak karo sedulur kuwi sing akur sing rukun. iya mau tenang iki Aku ki nek ngono. Jadi lesu ditantang wong golo wong golo ora muni ngono kuwi Pak Muni kepiye wakmu? nek bapakmu wali pandene bapakmu kan warok surat bangsat burung pegat Heeh. rompang-rompong kaya celengan dari bodong perak-perak pilik kalau ini ming tahun Wakmu golo ki muni ngono kuwi. Wis parah. Tuki Jawa wedhus banget Jo
Thank